mantuk napa pingin putra putrinipun jenengan solih solihah, pingin kabul hajate santuni bocah yatim. Wis muga-muga padha seneng karo cah yatim kabeh. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Selajengipun sholawat ma'asalam tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi panutan kula jenengan sedaya, nabi pin kula jenengan sedaya, nabi pemberi syafaat. Saya yakin semua yang hadir di sini yang diharapkan adalah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul? Nggih? Leres? Nok pingin disyafaati Kanjeng Nabi, syaratnya kudu cinta datang Kanjeng. Lah cintane datang Kanjeng Nabi, cintane kaya apa? Nok jerene bolo-bolo mutikne daklep. Cintane Kanjeng, cinta kita datang Kanjeng Nabi ibarat lagu ini. Pindho samudra kang tanpa tresnaku mring sliramu Kanjeng Nabi, cahyane bulan kang sumunar abluring taun yeti sliramu kang dadi lamunan wong bagus saking sekope gitu ya. Baik, cinta kita datang Rasulullah seperti lagu tadi, dan pulang dengan cinta datang Kanjeng Nabi, jangan seperti air samudra, ombak samudra yang pasang surut, dan pulang dengan cinta datang Kanjeng Nabi. Dan untuk kita shollu ala Nabi Muhammad. Pulang jenengan ngaku cinta datang Kanjeng Nabi, ayo ngelakoni senengane Kanjeng Nabi, termasuk Kanjeng Nabi niku seneng karo wong sing nyantuni bocah yatim. Mau Pak Imam nek dawuh wong nyantuni bocah yatim niku benjing mlebu swarga kaya jari tengah kali jari Bu jari tengah kalih jari manis, benjing mlebu swarga jejer kalih Kanjeng Nabi, sareng kalih Kanjeng Nabi. Insyaallah jenengan sedaya sing enjang niki derek nyantuni bocah yatim sudah memberikan sebagian hartanya untuk memberikan pada anak yatim piatu, benjing mlebu swarga sareng kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Senengane Kanjeng Nabi napa malih kuwatah, termasuk Kanjeng Nabi seneng nek wong seneng maca sholawat Nabi. Dan hari ini momennya luar biasa, bar pengajian santunan yatim mungkin dalu sholawatan nggih. Masya Allah, berkah luar biasa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Saat kita jak sholawatan bareng-bareng malih nggih. Sholawatan Jawa malih versi sluku-sluku Bathok. Saged. Nah mungkin badhe kula jak siiran sluku-sluku Bathok, kula terangne napa maksude siir sluku-sluku Bathok. Niki kedangun apa mboten kula maring mawidah? Saestu. Cius. Kula kuwatos jeneng aduh panas kok gak barbar mak lampir kae ngoten. Mboten nggih? Ya cobi-cobi saged. Napa mboten? Sluku. Ketara wis luwe iki nek suarane lemes iki. Sluku Bathoke sirama oleh-olehe sluku Bathoke sing sebelah mriki sirama oleh-olehe
bingung nggih. Oh, kurang banter. Aku nggak suka nek ra banter ngono kuwi. Nggih. Mau Pak Lurah pasek teng mriki napa pun kondur? Pun kondur. Ape di roasting lho kok malah kondur iki. Yen obah medeni Pak Lurah. Nggih. Bisa kas, mungkin kersane tiange mireng nggih dirasani karo nyaine kok Jenegara nggih. Yen obah medeni Pak Lurah. Yen urip sregep sing bacaan mriko yen urip sregep panas Bu panas tasik panas omongane tangga nggih sing pinggir mriko sing tenginggil niku yen urip sregep ngibadah Sayyidina Muhammad Masya Allah.
yang mau